apa-apa. Ayo. Raketan dilo ya. Lah aku ora apa-apa deleke nggon sepi-sepi aku malah seneng lho. Ayo Adirono, ngondak aku njlungup. Kena daya tarik ing bumi. Tansah. Ngono ta. Alemu nonton ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Aku akur ngene iki. Ngapa kok wis olahraga cangkeme ngapa? Biar nanti enggak kram, Mas. Oh iya. Apa pemanasan? Wah. Apik. Tomcat. Iki kompak. Iki sing Ilustrasine siji urung lho. kompak. Sikilku sing siji urung medhun gek dicisanke. Rasah medun ben nang kono wae. Nangane kok sentimen. Oh, tak ewangi Den. Ning wong siji kae jane masalahe. Kanca Sapa-sapa kok arep during-uring, sapa-sapa arep during-uring ora. Lah sentimen lho, liyane medun do ora diiringi kok aku diiringi mak dung ngono kaya. Ayo. Meterman. Wahyu iki bayangane kaya dream glundung. Ngono piye yu? Heeh. Dream iki nek glundunge nek tiba mbak dong. Men glundungi Wahyu. Syaratane kok benak-benake. Lah iki benake to Mbak iki lho. Ayo. Benakno. Ayo, nek aku tak benake nek aku kok. Lah kowe ya iya kok. Wong dikon kok. Ya ki aranya. Ya wis. Tak tenaga dalam kadado wae ya. Wah, Iki kudu ditemok, ora ditemok ora iso. Wah, iki. Wes. Sa. Kowe iso ditemok ra? Ora aku. Mbak Tati wae sing arep ditemok aku mok. Mbok gelem sa. Ya, Vega. Apanya? Tenang ya. Tenang ya. Apa? Mlasat to. Aku kena peniti aku. Wis geden peniti kok. Aku ora nganggo peniti lho. Ora to. Ora. Wah ya diklip ya lara to. diklip apa? Dapukane si Tati gandrung si ana. Si ana sing anu jual mahal pokoke. Mbok kuwi wae sing gandrung genteng. Aja, ora serem kuwi. Apa dadi macan gek serem. Nek macan kok gandrung iki cara ngendi ora? Ya. Ya. Kula dados menapa menika? Lah Subroto. Broto kok ompong iki piye ya? Iki Subrata wis tuwa. Dek enom ya ora apa. Tuane ngono ki ta? Enenge lakone ngene ya ngene ditampa apa enenge ikhlas ngono wae. Ning kira-kira engko metu ora iki? Saka kono. Broto wali. Ngene wae. Lah piye? Kita kan kompak saja. Oh. Kita berembuk. Iya. Mari kita diskusikan. Iya. Langsung kita demo. Kita demo gimana? Kayak ya. Lah ya apa ora? Ya. Yo, diwiwiti, ya diwiwiti. Di apa? Diwiwiti. Heh. Sekarang kleru ya. Pedukan gathuk ngono terus brotone mlingok. Dadi pedukan gathuk berang. Ora, ya mung pedukan gathuk-gathuk ngene iki pedukan glet ngono terus brotone mlingkos. Oke. Ora apa-apa kok gathuk ora apa-apa. Wani ora sih gathuk. Ora tak rungokke. Lah apa? Aku cah gelem maneh. Kudune jenengan ki dapukane ora gelem kok. Ayo ora aku. Yo, duduk. Wah, edan. Ora usah cepet-cepet mlaku, ora usah cepet-cepet. Den Mas Brata. Den Mas. Jenengan ajeng pundi to ket mau kok mondar-mandir. Kok malah arep
Suwinten. Wah, apik. Kula Den Mas. Mbok ya kowe iki rumangsana. Yen sliraku kuwi ora tresna marang kowe. Lah kula dereng Kok ngomong arek- nek tresna lho. Aku ora ngomong nek seneng kok wis ngomong nek seneng. Kan wis ngerti to, Mas? Eh? Wong kuwi dijodokke karo ramane. Heeh. Kuwi dijodokke aku gemang. Ah, iya. Aku ora ngerti nek tresna. Kowe ora sing ngerti lakon ketoprak. Lah aku ora ngomong tresna lho. Iki dijodokke ro sapa? Iya. Karo Subroto. Aku lagi nyeluk Den Mas Broto lagi ngono kok. Kan Seco Darmo, bapakmu. Heeh. Kuwi kan diutus Brasta Branda. Iso sasak diparingi kekucah. Ning bapakmu ra gelem terus diparingi triman ya kuwi Raden Mas Subroto. Ananging Den Mas Subroto ora tresna. Panjenengan mboten tresna kalian kula. Ora. Lah kenging menapa to Den Mas? Mergo aku calon gumanti adipati ing Trenggalek. Wah, apik. Mula Tenanan, aku kudu luwih becik sinau ana ing pertapan. Pertapan ngendi? Pertapan Gondol Mayit. Gitu. Menapa Nanti Mas, Den Mas? opo? Menapa panjenengan mboten kersa kalian tiang setri to? Loh, aku ki gelem-gelem karo putri. Lah Nanging wektu iki aku agek sibuk-sibuke. panjenengan sibuk napa to Den Mas? Aku kuwi agek nglakoni topo rame. Wah. Apa rame? Iya turut dalan bengak-bengok. Lah kok kaya wong edan? Mas topo rame iki to Mas. Tapa rame iki tetulung karo sak pepadane. Kok Aku tetulung marang sak padane. Ana wong kudanan bakal tak eyupi. payungi. Eh? Payungi. Payung Mas. Heeh. Biyen urung ana Mas Oh payung. iya. Mbak kula dipayungi to Den Mas? Kusik to. Lah kenging menapa to? Ngono ya ngono. Ning aja ngono. Lah ngene wae. Mbok ya ngono. Den Mas Broto mbok ora Apa? ngono kuwi to. Ngene. Yen kowe tresna marang aku, kowe kudu nunggu 8 dina. Lah kenging menapa kok dadak nunggu? Kok dadak nunggu? Pas puputane anakku. Panjenengan sampun gadah putra napa? Durung. Lah, Iki mau pengembangan. Oh. mbok Ben aku supaya ketoprak iki iso nganti esuk. Amarga tiket lan Hei, ora ana pemain kok ngurusi tiket. malah nawake. Heeh. Ora. Aku ora tresna marang kowe. lah ning kula tresna kalian panjenengan saestu lho Den Mas. Dasarmu apa tresna marang aku? Lah nggih dasare saking ati. Ati kok dasar. Lah kula niku tresna panjenengan saka ati. Wis kok ati. Nek delok rupane wong ya rupane jijiki kaya ngono dadine aku ya emah. Kowe kandha jijiki. Ning kowe tresna marang aku. Lah nggih mergo jijiki niku kula dadi tresna kalian panjenengan. Yen ngono kowe wani marang pepundenmu. Lah kok Tak kapake ya. Aja digapa-gapake. Hah? ampun to Den Mas, mbok ampun niku ki ampun di Tak pidana urip kowe. kok pidana urip Emane Pakde. Minten? kula Den Mas. Aku mung ngelingake sepisan meneh. Injih. Ngene. Nek kula mboten purun dielingke. Broto kok kokean polah lho. Ngene. Iki sing nonton oleh gandrung marang Broto. Nek Sinten? ra tak turuti, Sinten? oh, bakule kacang ya. Lah panjenengan milih bakul kacang tinimbang kula? Mergo senajan mun bakul kacang ning atine ora kaya kowe. Den Mas nyemprot lho. Ya untune wis ra ono ya. Wis kaya lendeng cangkeme kaya lendeng.
Iki bar bantu ning nggon kekeringan. Wah. Dadi aku kudu nyemprot. Nggih mboten napa-napa panjenengan nyemprot ra apa-apa tak trima. Kita kok disemprot bang gelem ki? Ah ora apa-apa, suminten tresno kok. Pokoke nyemprot bola-bali seminten tetep tenang. Ning ora ana ya Subrata terus gelem ngono. Ora ana. Piye jane atimu, piye jane atimu? Atiku rumangsa kewengku. Waduh. Kewengku sebab apa? Mergo jane tresno ning dipenggak karo Kanjeng Rama Suseno. Kok mboten sah gagas Rama. Apa kuwi mergo cemburu apa-apa? Mbok menawi inggih ning mboten sah gagas Kang Rama mbok mriki to. Nyai Saketi. Nyai saketi piye? Sapa nek? Ora ana irangan ki. Ra ono dawuhe. Minten Kula Den Mas. kowe sinau sikit. Sinau ganggo tata. Lah kula kurang Tata bata. ganggo pripun to Den Mas? Tata bata. Kula kon nata bata mbok nata ati wae, nata ati wae angel kaya Sing ngene. tak karepe ngono ditata atine, oh aku ki tresna kuwi mergo kur hawa nafsu apa ing tulusing ati. Kula tulus kalian panjenengan Den. Tulus nek to tulus. Melu rai. Ora ana, Ora ana. santai wae. Wis malah saya semangat aku. Mboten sah gagas Iya, kono-kono. Anane ming kula kalian panjenengan. Aku Purun nggih. Aku bisa Purun menangkan- nggih. Aku walah. Mako bakul janganan Lah jenengan ritil wae. lah wong ya ora gelem tenan terus aku kon kepiye? Aku tak ngendika sik ya. Aja kesusu. Wong kesusu bakale sing mesti kleru. Saestu Dik wis dadi anteping. Kowe tak balang lho kowe rol kok. Rol ya. Kowe iki rol bagus malah ada estu, Dik. Ayo dibanding penonton kuwi. Sing wibawa kok ya estu, Dik. Sepisan meneh aku kondo. Dadi ping pindho lho iki mau. Panjenengan ajeng nika ping pira wae aku ora renggagas. Ning kowe tresno terus sing ati. Inggih Kang Mas. Iya, yen ngono. Lho, ora entuk. Bandem. Jangan protes dulu. Kok aku mau nih? Ya, yen ngono kuwi tegese arep gelem. Yen ngono ki agek koma. Oh. Nek yen ngono ki koma, ning iso ana teruse. Oh ya coba. Coba. Ya, yen ngono saka kuwi mau. Yen ngono, aku tetep ora tresno marang kowe. Wah. Lah dene keng menapa kok panjenengan mboten tresna kalian kula to Kang Mas? Mergo kowe ora iso nepake atase wanita kok ngoyak-oyak karo lelaki. Priya. Lah apa nek wong Priya. wedok? Wong wedok ora kena ngoyak karo wong lanang. Oh nek jedungan ya oleh nek jedungan. Buka umpet. Lah kuwi mergo atiku sing marai ngoyak panjenengan. Aku saya suwe saya mesakake marang kowe. Ya nek mesakake Aku ora tega marang kowe. Nadyan to mesakake ora apa-apa. Ayo. Raketan dilo ya. Kok raketan dela. Anu Mas, Piye? karepku kuwi dienggo ngaso sithik-sithik lho. Ora iso to. Aku tetep ora bisa. Waduh. Den Mas kok ampun nganten ngepol apa Aku panjenengan? yen tresno marang kowe ora tak rewangi aku jengkar saka kadipaten. Mergo aku ditunduk marang Kanjeng Rama Adipati ing Trenggalek Sudibya Ngalim. Mbok panjenengan sareh to, sareh riyen. Panjenengan Rasa ngoyo-ngoyo ndak semaput. Awang lambemu ki omong sama bak. Wis ra ono teteke Mas. Ngono. panjenengan mang delok kula riyen. Ndelok ya mendonong. Awang wanita kok Ya. mendelok. Karepe mbak aku didelok sikik aja nolak dhisik lho. nyawang Kang Mas. Kula aturi mresani. Mresani ketoprak menika. Kang Mas, Piye? kula aturi nyawang pasuryan, oh bener ora? Iya. Pasuryanku. Nek aku iso nyawang mripatmu. Lah sing ora iso? Mripat liyane
Ning duwe mripat loro. Mripat iki mung loro kok mripat liyane. Ah, itu salah itu. Itu salah. Kalau mata itu bukan cuma 2, Mas. Ah, pira? Ada mata kaki. Oh iya. Ya kan? Aku tetep ora gelem. Lah ngopo? Mergo aku seneng karo ande-ande lumut. Iki anu etok men, iki sindane iki penonton sing arep dhewe. Engko nek kleru meneh bandem ya. Mula aku tok ngarek kelir tak duke. Tak tutup. Ayo nembang, Dit. Gandrung kok iki gandrung tresna rupiah kakung kok. Senajan kowe gandrung nganti mili lengo. Kok lenga? Aku ora duwe lenga. Ora duwe kok, Mas. Mili ya keringet. Iya. Mili ya gede. Heeh. Mili kok lenga lho. Ya. Arep kowe kepiye wae? Kepiye kuwi? Kadung tresna ya ora apa-apa sing Hah? kadung tresna ya ora apa-apa. Kadung tresno ya kene. Tin Mas, Opo Yayi? aku suwe-suwe iso kasar lho. Bagus kuwi sip kuwi. Menaikkan tempo. Gelem ora? Ora. Gelem ora? Ora bisa. Kene ngopo kok kowe ora gelem karo aku? Alasane apa? Alasane oke. Apa? Ora mung Diomonke? siji lho. Alasane didelok wong akeh ngene iki aku isin. Lah apa jenengan duwe isin? Lho duwe. Lah ngapa dadak isin karo wong-wong ini? Luwe becek pateng ngono. Tin Mas, mbok ampun ngaten niku, mbok jenengan niku mesake kalian kula ngono lho. Sakarepmu aku ora ngendika Aku apa-apa. nadyan to 5 menit wae wis trima. 5 menit lagi. Hah, hah, hah. Tin Mas. Yo. Rino wengi. Rina wangi. ben suasanane kepenak. Dadi ati. Tanpa dah iki tangane ndi to? Kok tak nyekel liyane lho. Piye? Kok malah nangis ngapa? Ah sing digeret tangan liyane melu gegeret. Tanpa tanpa mindra. Emot to ya. Kowe wanita kok ya kaya ngono. Kowe aja nyekeli tanganku to. Lah keng menapa to, Den Mas? Nggo sesuk. Engko sih. Kayung yon. Gatin. Ngapa kok gatin? Mbok yo kayuyun ngono wae ya. Heeh. Lah kok kayuyun. Saya iki kok mlenya. Sing apik to, Ting? Kudune ngene tok wae ora apa ya? Ayo to. Lah kok nganggo Ngene lho piye? tak contoni. Kayuyun. Heeh. Lah kok kayuyun. Lah ora gelem lho. Aku risih kok krungu ngene. Wah, wis. Kaya arep ambruk-ambruk. Mula tanganmu gathokno. Mula nek kowe senenge ngene, diwalik. Terus? Ya, marana. kayun marang sliramne. Mbok ya imut to. Dipresani para kadang kabeh rak yo leling semi to. Tansah Oh, wah tenan nggih. gumawangi. Net. Asing nih. Arep digawe. Arnendi. Hah? Arnendi. Kono kaya sepi. Ya ayo ora apa-apa ayo. Ayo.
Aja kono wis dudu panggung-panggunge nang kene. Lah aku ora apa-apa deleke nggon sepi-sepi aku malah seneng lho. Ayo Adirono, ngondak aku njlungup. Kena daya tarik ing bumi. Tansah. Beh. Ngono ta. Alemu nonton ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Aku akur ngene iki. Ya, mulane gelem. Mulane gelem ben ora tak dadeki wedhus. Lah ya ngene iki lho. Lah wong jenengan wis dicekel ora iso kok. Iki agek lunyu. Leperet kapan? Tansah gumawanging netra Den Mas, wong ngematke netraku lho. Bruwet. Iki lakon iki pelet apa-apa? Kok oleh guyu nyekiki. Sro ati. Aduh, ditemok dadane. Waduh. Lanang napa Den Mas? Ame ditemok dadane kok megap-megap lho. Apa? Ambok dibales. Iki menjiwai. Ha iya. Nek kon tadi ndemek dadamu iki langsung tok gede dibales mek ngono ora apa. Nya bales mek ngono. Pak. Piye, wani ra? Wani, Mas. Ayo gak wis. Hadap sana, Mas. Loh, aku ngapa aku ora pengaruh apa-apa kok. 100. Ya, 100 ora apa-apa. Nek diperkarake tatin kowe ning bluk. Kowe kur kandha demok lho kowe. Heeh. Ngewang aku golek 100. Lah yang apa piye? Loh. Ngapa? Demok. Sing ditemok apane? Lho ya sakarepku kok. Aneh konangan. Ya wis aku tak 100. Wah, wis janono. Bos e manah nganu karo tukang ki. Iya ki. Sesuk ra menyang seton aku. Iki. Piye? Sro ati. Kene ya. Kadung tarasno. Waduh. Lho kok sik ngejak gandengan kok kowe? Marilah kemari sayang. Marilah kemari hai sayang. Sing edan sapa? Mah keturarane Dian aku ki. Asubrata kan. Aja kaya ngono to. Tan liya. Apa? Tan liya. Tan liya. Amung sliramu. Mau ndak nom. Mas. Piye. Purun nggih. Aku tetep ora gelem. Aku ki wong tewajuh. Jenengan mboten eman-eman. Ora. Yakin? Mane. Den Mas sampun ngoten niku to? Lah kepiye? Aku ki kur tak nggo ben kowe iso nglalekke aku. Ora iso, nek jebacut nang ati kuwi ora iso dilalekke. Terus karemu kepiye? Ya jenengan kudu nrimo tresnaku. Gelem ora? Gelem ora? Kat. Ora ana ketoprak kok. Sik. Ini ada penonton yang tidak suka sama Subroto. Lah ngapa? Iki mau tetap dikandani. Tapuan 100. Ngapa e? Ah, Aku ora anu. aja ora ngerti. Aku ora akon kok. Lah. Aku ki Jane jenengan ya tak ngene ya gelem to? Tak ngene ya penak to? sing kene gentitin.
Iki dadi sender to. Ya kene, sing kene. 1, 2. Oh, kok saya ngerak. Saya ngantuk. Aja kaya ngono to. Lah kon kaya ngopo? Ya kaya wong. Lah iki wis wong. Seliramu. Wong wedok karo wong lanang dadi siji. Heh? Dadi siji. Piye yo kuwi? Nek caleni mah lau. Lah piye? Nek ana apa-apa mlayu angel. Ya ora ditaleni maksudnya sing ditaleni atine wae. Oh, ati. Antarane atimu lan atiku. Iya, atiku atimu. Wis mantep tenan. Iya. Jane do kepengin apa? Mbok yo daftar gek melu gladen. Sapa ngerti dadekke gendruwo. Lah meng muni atiku atimu wae do kaya ngono. Do pengen. Lho kae wong liya do kepengin apa jenengan ora kepengin karo aku? Lho beda aku tetek imanku. Imane kuat ning imine kuat ora? Ya kuwi. Kowe piye? Ora kuat. Ya wis to ki ayo to. Aja ya. Mbok dilegani. Iki nganggo bubar ora to, Prae? Ayo, nek bar nembang kok bubar. Engko kadung tresno iki engko sekolah anggam dadi dangdut to. Ah, suminten ae duan dangdut kuwi. Waduh. Wis kesuwen malah salah kedaden, Mas. Salah kedaden piye? Iso dadi tenan kok. Ora apa-apa dadi tenan. Ning aku tetep ora tresno marang sliramu. Mergo sliramu medhit. Ana le ndelok menek wit gedang. Yakin ora tresno tenan? Aja ya, ora. Nek panjenengan ora gelem nampa tresnaku, aku iso edan lho. Aku le ra nampa ki mengko ndak dadak gaweke ulih-ulih. Mas, ora ngono kuwi to. Iki bab tresno ora bab nyumbang. Mengko saiki ki anggere wis selawe ngejak sebate. Harak bangkrut to lewo. Iya, lama. Satemah laras mara. Ya. Aku mesake marang selarmu. Nek aku ki ora ndek rasa tresno sesithik wae. Nadyan to jenengan urung duwe rasa tresno, mengko rak ya suwe-suwe dadi duwe. Dicoba dhisik to. Ini nek suwe-suwe ya kesuwen. Ya ora apa-apa Kuwi urung lho, dicoba. kon jajal sik, dicoba sik. Dicoba. Heeh. Engko witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Sik, aku arep nyoba ning listrike giliran. Dadi ora tak iso nggo nyoba. Iki apa to? Ngopo tangane kok ngono-ngono? Kesetrum. Subroto sing asli kuwi tetep ora tresno. Ning iki lho tangan-tangan ki do nrintik. Wis to, aja kaya ngono. Lamat wis katon tejane yen bom
Saya anyep kabeh awakku. Lah ngopo? Iki gak kebayang. Hah? Bopo. Tapi Bopo. Lho iki kok Subroto kok tiba-tiba dadi tua banget iki? Anu kanjengan, Mas. Oh. Aja ya. Aku ki sedilit wae ngono. saknyatane aku ki jan kaya wong kesiksa. Lah keng menapa? Batinku tresno ning jane ora oleh. Lah ya mbok apa sing dadi batine panjenengan dilakoni? Ana dalange. Ana dalange wis rasa digubri sing penting iki lho atine. Jane dan tenane iki. Ya piye sa? Mbok ana ngomong apapun, Apapun gimana? apa wae. Kowe rasa dilebokke nang ati, sing penting aku arep panjenengan iso dadi siji. Haning kuping. Rasa Kuping nganggo sing ora kuping. kuat. Lah apa? Padha ngrasani Subroto ki kudune ora gelem kok dadi gelem. Ya kowe rasa dirasake rasa nganggo kuping. Ya wis ora tak rasake. Ya wis ayo. Ora iso, aku tetep ora tresno. Lah kepiye to? Baksone akeh.